Hangani roten ulutno Latu mangho mring swarga Sujud kanthi hanyembah Sasa puji mring Allah. Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Pon 16 Mei 2020 kita wiwiti ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak mung elon. Yohanes 6 ayat 27. Kang iku Gusti Yesus ngendika marang sekabat rolas, apa kowe ora padha arep lunga uga? Para adiyuswa, wonten pitembungan mung obor-obor blarak utawi mung sawetawis kemawon. Blarak menawi dipun obong latunipun ageng nanging dayanipun latu alit. Sekedap kobong nanging enggal telas latunipun. Pasemon punika kangge nggambaraken tiang ingkang namung elon, elu-elu, melu-melu tanpa nggadahi krentek ingkang kiyat. Yohanes 6 ayat 27 ngendika, kang iku Gusti Yesus ngendika marang sekabat rolas, apa kowe ora padha arep lunga uga? Ayat punika nyarosaken kada tiang ingkang nderek Gusti Yesus nanging wusananipun namung 12 tiang. Kenging menapa? Awit mangertosi pakaranipun Gusti Yesus boten gampil. Kada tiang ingkang boten kuwagang matemah mundur. Malah kepara sawetawis ingkang tasih wonten Gusti Yesus dangu, apa kuwi arep lunga uga? Wusananipun Petrus paring wangsulan dhateng Gusti Yesus bilih piyambakipun dalasan 11 para murid tetep nderek Gusti Yesus awit Gusti Yesus punika minangka tuing gesang langgeng. Para adiyuswa, manungsa kadangkala namung obor-obor blarak ikut arus jumbuh kalian angin ela-elu boten wonten krentek piyambak mung elon kemawon. Menawa malih ing jaman sakmangki kathah tiyang ingkang namung copy paste gampil dipun umubi dening liyan, gampil tumbas, gampil serik, gampil sengit, gampil duka. Malah kepara gampil nyebar warta apus-apus tanpa dipun cek ricek. Intinipun namung ela-elu mung elon. Milanipun monggo kita sami tetepo nggadahi kapitadosan ingkang kiyat lan namung ngener dhateng Gusti Yesus minangka tuing gesang kita, minangka punjering gesang kita. Bilih Gusti Yesus punika Gusti lan juru wilujeng kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka mbrek dhateng kawula, amrih kawula tetep pitados dhateng paduka, namung ngener dumateng paduka ing sadengah kawontenan. Kadi perkawis ingkang mekaten, gesang kawula badhe tetep ngoyot dhateng paduka. Ing perkawis menapa kemawon, kawula tetep pitados lan namung pitados dhateng paduka. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah berkahi, matemah para adiyuswa ing pundiya papan ing dinten-dintenipun tansah rineksa
binerkahan tining paduka. Mirunggan para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan wonten ing pemulihan, kawula pitados menawi paduka ugi makarya matemah sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken lari-lari kawula anak putu kawula ing pundiya papan sae ingkang nembe sinau gesang ing bali wismanipun, nembe makarya gesang sesarengan kalian anak-anakipun. Kawula pitados ing pundiya kemawon anak putu kawula tansah rineksa binerkahan dening paduka, malah kepara anak-anak putu kawula saged dados penderek paduka ingkang sembodo. Kawula pasrahaken tabloid adiyuswa, wasita adi, komisi adiyuswa ing pundiya papan. Kawula pitados paduka ingkang badhe ngagem matemah sedayanipun menika saged ngeneraken para adiyuswa tetep kenceng pitados dhateng paduka. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasabat kawula dhateng paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Sira muga sinungono salah berkah saking swarga dening Allah kang murbengrat kang pinuji